Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wad-din wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh, Bapak Ketua Takmir Masjid, Bapak-bapak, Ibu-ibu jemaah pengaosan subuh Masjid Mujahidin ingkang mugi-mugi tansah dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saderengipun sumangga kita sami tansah ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita taksih dipun paringi kathah sanget kenikmatan, langkung-langkung nikmat Islam lan nikmat iman. Allah Subhanahu wa taala maringi kemudahan dumateng kita sami sehingga kita sami saged nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Bapak Ibu jamaah ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, wektal subuh niku wektal ingkang barokah. Pramila mbah-mbah jaman rumiyin maringi nasihat menawi wekdal bibar subuh menika nggih maringi nasihat supados mboten sare malih, Pak nggih. Amargi mangke nek terbiasa sare malih rezekinipun napa? Ditotol ayam. Memang leres menika selaras kalian ingkang sampun dipun sabdaaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, berikanlah keberkahan untuk umatku di pagi-pagi harinya. Menika nedahaken pilih wekdal sak sabunipun subuh menika waktu yang sangat barokah. Sehingga tiang ingkang nindakaken salat subuh berjamaah niku badhe dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Badhe dipun berkahi gesangipun, nggih, rejekinipun nggih barokah. Nggih. Yuswanipun barokah, wekdalipun barokah, keluarganipun badhe dipun berkahi dening Allah. Berkah niku napa, Pak? Kesahinan nih, berkah itu al khairul kasir ad-daim mazada wa nama. Berkah menika kesahinan ingkang kathah sanget, ingkang terus berkembang, terus bertambah. Nek caranipun nih, kalau bahasanipun apa? Pilih tiang menika menawi gesangipun barokah niku napa, Pak? Hidupnya dipenuhi dengan berbagai macam kebaikan. Waktu yang barokah nggih sami. Wekdalipun dipenuhi dengan kesaenan. Nggih. Mboten wonten istilahipun wekdal ingkang berlalu dengan sia-sia. Rizki ingkang barokah menika rizki ingkang senajan napa sederhana, pas-pasan. Aneng menawi Allah paring keberkahan niku saged nyekapi napa, Pak? Kebetahan. Rizki ingkang barokah menika ingkang dadosaken keluarga saged sakinah mawadah warohmah. Ingat ada pertanyaan, terus pun di supados kita sami dipun berkahi dening Allah. Intinipun para ulama jelasaken berkah niku terletak pada iman dan takwa, iman dan amal soleh. Ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala, walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Seandainya penduduk suatu negeri mau beriman dan bertakwa kepada Allah
niscaya kata Allah akan kami bukakan kepada mereka pintu-pintu berkah dari langit dan bumi. Menika selaras kalian firman Allah wonten ayat sanesipun surat An-Nahl ayat 97. Man 'amila salihan min dzakarin aw unsa. Pilih sok sintana ingkang nindakaken amal soleh, amal kesainan jaler utawi istri, wa huwa mukmin lan dipun landasi keimanan. Dados anggenipun beramal soleh, anggenipun ngibadah niku amargi iman kepada Allah, iman kepada hari akhirat, mengharap surga Allah, takut dengan neraka Allah. Napa Pak, ingkang purun iman dan amal soleh, falanuhyannahu hayatan thayyibah. Maka kata Allah akan kami berikan kepadanya kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia, kehidupan yang penuh dengan berkah. Sehingga Bapak Ibu, tiang niku semakin bahagia menawi semakin cerak kalih Gusti Allah. Orang itu semakin bahagia kalau semakin dekat dengan Sang Pencipta. Sregep ngibadah mesti tambah tenang gesangipun. Kosok wangsulipun menawi tiyang niku kok gelisah, khawatir, takut, mboten tenang, napa sebabipun? Amargi tebih kalian Allah Subhanahu wa taala. Jarang teng masjid, jarang salat. Niku mesti yakin mboten bahagia, mboten tenang gesangipun senajan jabatanipun inggil, hartanipun kathah, ning kok jarang napa? Jarang meletakkan keningnya sujud kepada Allah niku mboten bahagia. Sehingga Kanjeng Nabi menjelaskan pilih keadaan yang paling dekat antara seseorang dengan Rabb-nya menika nggih ketika sujud, Pak. Fa'aksiru minad doa, maka perbanyaklah doa ketika sujud. Saat-saat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Amina ulama menjelaskan as-sa'adatu biyadillah wa la tunalu illa bi ta'atillah. Kebahagiaan itu adalah di tangan Allah dan tidak bisa diraih kecuali dengan mentaati Allah. Sehingga tebih kalian Allah niku ndadosaken dada sempit. Allah taala berfirman wa ma anda wonten ayat di surat Al-Baqarah, wa man a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan dungka. Niku wonten surat Thaha ayat 124. Dan barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka baginya kehidupan yang sempit. Dadane pun terasa napa, Pak? Sempit, sesat. Bumi niku luas nggih, janjane pun luas sangat ning menawi mboten purun beriman, berpaling dari agama, maka baginya kehidupan yang sempit. Sehingga Bapak Ibu jamaah ingkang mugi-mugi tansah dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala, tugas kita sami, dos pundi kita sami ningkatakan keimanan, ningkatakan amal soleh, semangat mempelajari Islam, nyinaoni Al-Qur'an, nyinaoni hadis, ngangsu kuaruh babakan ilmu agami, menika ingkang dadosaken tiyang menika gesangipun bahagia. Sehingga kita sami, sumangga kita sami berusaha ningkataken ketakwaan kita dumateng Allah. Yakin pilih tiyang ingkang bertakwa niku napa? Urusanipun badhe dipun gampilaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka akan Allah berikan jalan keluar dari seluruh permasalahan hidup.
Dados nggih, sebaik-baik jalan keluar niku napa, Pak? Memperbaiki ketakwaan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, bahkan Allah napa badhe maringi rezeki ingkang boten disangka-sangka. Nggih. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka Allah akan memberikan kecukupan. Nih, tawakal seperti burung. Nih, burung menikah apa? Istilahipun pagi-pagi perutnya dalam keadaan kosong, pulang sore hari sudah kenyang. Nih, yang terpenting, tiang menikah urun berusaha, urun ikhtiar. Nih, nenek moyang kita sami sahabat maringi nasihat nih, Mbah Bajaman Rumiyin, sapa obah bakale mamah nggih Pak nggih. Nggih, sehingga Bapak Ibu nggih keberkahan wonten ngalam donya menika betahaken perjuangan kesungguhan supados saged mlebet swarga. Nggih. Mbah Bajaman Rumiyin paring nasihat, sopo sing tekun nganggo teken bakale tekan. Nah Bapak Bu, sopo sing tekun nganggo teken bakale tekan. Sopo sing tekun niku nedahaken bilih menawi kita pingin bahagia donya akhirat mlebet swarga selamat saking neraka nggih kedah tekun anggenipun ngibadah. Nggih. Nganggo tekun maksudipun bilih tiyang gesang niku mbetahaken ginapa Pak? Tekun niku ginapa? Pegangan. Pedoman. Ya, pedoman kita sami napa Al-Qur'an. Dados menawi kita purun gegondelan berpegang teguh dengan Al-Qur'an, yakin gesangipun selamat. Mboten tersesat. Nah, sok sinten ingkang tekun nggadahi pedoman berpegang teguh dengan Al-Qur'an, mila bakalipun tekan. Tekan pundi Pak Bu? Tekan swarga. Ngeten nggih, dados surga menika mahal nggih, ingkang tentunipun betahaken perjuangan lan pengorbanan nggih kedah tekun ibadah, mugi-mugi Allah paring kemudahan lan mugi-mugi paring istiqomah sehingga kita berharap mugi-mugi mangke saged husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Makatan Bapak Ibu kirang luwih ingkang sagedipun anturaken wonten kirang luhipun nyuwun pangapunten. Fa akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.